Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biniyatil irda illahi ta'ala al-Fatiha. Ila hadratnya bil Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ila hadrati al-Qutub Sami'il Maqlam wal-Ghawthil A'zam Sultanul Awliya Syekh Abdul Hasan Ali Syadini. Wa ila hadrati mursyidina wa rabbi ruhina Maulana al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim. Khususan al-Qutub Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya. وإلى حضرة مشايخنا أستاذنا معلمنا والدينا خصوصا مشايخ دار الظهر الحسنية وإلى حضرة شعب هذا الكتاب تنبيل غافلين الشيخ والليث ناصر بن محمد السمرقند خصوصا كي مصباح مصطفى وصولي وفرائنا الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa dhulumihi wa matana bi asrarihi wa ada alaina min barakatihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ruwiya 'anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ruwiya enten riwayatake anin nabi saking kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam apa anna ustune kanjeng Nabi iku qala dawuh sinten Nabi dawe wallahi inni la atubu ila Allah taala fil yaumi mi'ata marrah. Wallahi demi Allah inni sunna ingsun iku la atubu nyekti taubat sapa ingsun ila Allah taala maring Gusti Allah taala fil yaumi ing sidina mi'ata marratin kelawan 100 ambalan. Warawayan cerita sinten Ali Ibn Abi Thalib karamallahu wajhah. Anahu ing sune Ali qala iku dawuh sinten Ali kuntu idza sami'tu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kuntu ana sapa ingsun iku idza sami'tu ing dalem nalikane krungu sapa ingsun min Rasulillah sang Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sayan ing suci-suci nafa monggo paring manfaat mi ing ingsun sinten Allah insyaallah bi syai. Ma ing perkara sya akan kersa sinten Allahu Gusti Allah. Wa idza haddatsa lan endan nalikane ritani ni ing ingsun sapa kairu saliyane kanjeng Nabi halaftu maka nyumpah sapa ingsun hu ing ghair fa in halafa wandang nalikane wani sumpah sapa ghair saddaqtu mau benerake sapa ingsun hu ing ghair wa hadatsa lan nyritani ni ing ingsun sinten Abu Bakar radhiyallahu taala an qala dawuh sinten Abu Bakar qala dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min abdin yudnibu dzanban Mamin abdin ora ana utahe kawula yudnibu kang nglakoni dosa sapa abet dan ban ing dosa fa tawaddu nguli wudu sapa abet fa yusinu nguli bagusi sapa abet al wudu ing wudune fa yusollian salat sapa abet rakaatain ing rong rakaat wastaghfiru lan njaluk ngapura sapa wa abad Allah ing Gusti Allah illa ghafar kejaba iku paring ngapura sinten Allah Gusti Allah lahu maring abad summa tala kari maca sinten Nabi hadil ayat ing ayat rupane ayat wa may ya'mal su'an aw yadhlim nafsah thumma yastaghfirillah yajidillaha ghafurar rahima. Waman utahe sapane wong iku yakmal nglakoni sapa man su'an ing perkara Allah
ayat lim uta ngani ngoyo sapa man nafsu ing awak dhewe man summa yastaghfir muli njaluk ngapura sapa man Allah insyaallah yajid mangko nemu sapa man Allah insyaallah ghafuran ingkang maha ngapura rahiman tur tetet sing maha welas wa fi riwayatin dalam suci riwayat ta'ala maksud Nabi hadil ayat ikilah ayat bermain ayat walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarullaha wastaghfirullah li dzunubihim wa may yaghfiru dzunuba illallah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun ulaika jazaa'uhum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul 'amilin waladina lan wong akeh idza fa'al kan dan malikane nglakoni sapa alladzina fahishatan ing perkara elek au zalamu undangane ngoyo sapa alladzina awsam ing awak dhewe alladzina zakaru monggo padha eling sapa alladzina Allah insyaallah wastaghfaru monggo padha nyuwun ngapura sapa alladzina Allah insyaallah idunubihim krana pira-pira dosane alladzina Waman desa pane wong iku yaghfiru ngapura sapa man ejayo ngapura sapa man waman utai sapa yaghfiru kang bisa ngapura sapa man dzunuba ing pira-pira dosa illallahu angin iku Gusti Allah wala yusirru lan ora padha nglakoni sapa alladzina alama ing atase perkara fa'al kang wis akeh sapa alladzina hal daya alladzina iku ya'lamuna padha nglakoni padha ngerti sapa alladzina ulaika utai mengkono-mengkono alladzina iku jazaa'um utawi balesane alladzina iku maghfiratun iku ampunan mir rabbihim sangka pangerane alladzina jannatun lan pira-pira kebun tajadi kang mili mintah dia sangka ngisore jannah apa al anharu pira-pira kali khalidina hale padha langgeng kabeh fiha ing dalam jannah wa ni'ma lan sak bagus-bagusah apa ajrul amilina ganjarane wong-wong sing nglakoni amal-amal apik jadi iki ana suci hadis Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi beliau jawab, "Wallahi inni la atubu ila Allah taala fil yaumi mi'ata marrat." Demi Allah, aku iku bendinane seharine iku oleh njaluk ngapura ning Gusti Allah iku ping 100. Bayangno, Kanjeng Nabi sing wis dijamin gak ngarah nglakoni dosa, wis dijamin gak ngarah nglakoni maksiat, wis dijamin maksum, berarti terbebas sangka sing jenenge dosa. Beliau mawon isih nglakoni taubat, isih njaluk ngapura ing Gusti Allah. Iki Kanjeng Nabi iki. Ndak awak dhewe sebagai umat Kanjeng Nabi. Bendinane jeng nglakoni dosa, bendinane jeng nglakoni maksiat. Ibadah ya kala-kala mosok ape ora njaluk ngapura ning Gusti Allah. Ya awake perlu mencontoh Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi bae sing gak ngarah nglakoni dosa, ijek njaluk ngapura ning Gusti Allah, ijek taubat ning Gusti Allah, iki ora pek 100 malah. Warwa Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah annahu qala kullu idza sami'tu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam syai'an nafa'ani Allahu bihi masyaallah wa idza haddatsani ghairuhu halaftu fa in halafa sadaqtu wa haddatsani Abu Bakar radhiyallahu ta'ala an. Jadi hadis-hadis Kanjeng Nabi, dawuh-dawuh Kanjeng Nabi sing sahih-sahih, sing hukume sahih kabeh iki iku terjamin mesti Kanjeng Nabi tenan sing dawuh. Jadi kok misal hadis kitab Sahih Muslim atau kitab Sahih Bukhari. Kenapa diarani sahih? Mergo wis terjamin bahwa memang ning kitab iku
dawuhe Kanjeng Nabi asli. Memang sahih bener-bener kita bener-bener dawuhe Kanjeng Nabi. Mulane diarani sahih. Ini sangat ketat masalah periwayatan hadis itu ketat. Mulane ana hadis sahih Bukhari, sahih Muslim iki. Merga memang itu adalah hadis yang melewati berbagai macam pengujian lah. Makanya memang itu hadis Kanjeng Nabi asli. Intinya ana dawuh Kanjeng Nabi, dawuh Kanjeng Nabi saking Abu Bakar, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma min 'abdin yudnibu dhanban fa yatawaddau fa yuhsinul wudu'a wa yusalli rak'ataini astaghfirullah illa ghafarallahu lahu." Sing sapane wong kok dene nglakoni dosa, dene penggane maksiat, penggane pokok nglakoni elek wae. Tapi sabare iku dene ambil wudu, dene menyempurnakan wudune bener-bener wudu sing tata carane dilengkapi kabeh. Dene salat 2 rakaat banjur njaluk ngapura Gusti Allah. Jadi kok ana wong nglakoni elek, nglakoni maksiat utawa nglakoni dosa lah. Iku dene mengakui kesalahan. Dene gelem taubat ning Gusti Allah. Getun nglakoni salat 2 rakaat njaluk ngapura Gusti Allah. Iku insyaallah illa ghafarallahu lahu. Wong iku tetep di ngapura karo Gusti Allah. Jadi sak elek-eleke wong nglakoni maksiat, iku nek selama dekne gelem taubat, gelem mengakui bahwa kabeh iku kesalahan, kabeh iku dosa. Insyaallah ya tetep oleh ngapura sang Gusti Allah. Tumatala hadil ayah, "Man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu tsumma yastaghfirullah yajidillah ghafurur rahim." Kan ning suci ayat ning Al-Qur'an dijelasno bahwa seseorang kok nglakoni perkara elek, mbah kuwi elek karo awake dhewe utawa intine penggane maksiat lah. Tapi dene njaluk ngapura Gusti Allah. Ora sekedar maca istighfar ya, melainkan maksudnya njaluk ngapura ning kene iku dene merasa getun, merasa bahwa iku salah, bener-bener njaluk ngapura ning Gusti Allah. Maka tetap insyaallah oleh ngapura sangka Gusti Allah. Tapi nek kok ana wong nglakoni maksiat, nglakoni dosa, sabare iku ndekne istighfar. Tapi ora ana rasa getun. Dalam artian mbok kanggo pantes-pantesan lah. Normale bar nglakoni salah ya maca istighfar. Misal ngono tok. Dalam artian gak enek perasaan getun, maka ya karek Gusti Allah. Jadi sing dimaksud Gusti Allah bakal mengampuni seseorang sing maksiat iku ketika istighfare bener-bener istighfar sing ngrasa getun. Nek istighfare kanggo pantes-pantesan tok, ya bolak-balik iku karek Gusti Allah. وفي رواية قال هذه الآية والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا الله لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون إلى آخره. Jadi intinya seakan-akan wong maksiat, intinya awak dia sebagai manusia, sebagai hamba Gusti Allah itu gak terlepas sangka ndonga ning Gusti Allah. Jadi kok awak dhewe nglakoni elek, nglakoni dosa, iku ya gak usah sungkan-sungkan njaluk ngapura ning Gusti Allah. Insyaallah nek gelem njaluk ngapura, tapi njaluk ngapurane sing tulus, insyaallah ya tetep oleh ngapura dalam arti taubate diterima kali Gusti Allah. Wa rawa Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu taala Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala ila akhirih wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.